Kuwi nek sindeni pilih iki kok, Mas. Loh, sebabnya milih iki Multifungsi ya. multifungsine piye? Kejaba nek dadi bojo kena nggo benake kenteng ya pinter, masang boto ya iso, nguras WC ya iso. Deloken rupane ku lho. Lho rupane iki. Lho, Allah manise Masya Allah, kaya tikus got. Iki mare rugi niki. Lho. Kok marai rugi pripun to Mas Gareng? Lah jire kan sesuk neh kan aku neh rene neh kan ya apik to Mas. Nah dadak didadekno siji kan gak iso rene neh to aku. Oh, pernikahan yo sunatan. Lah ngene iki kan gak apik asli iki nikahan sik, engko gang rong dina sunatan ngono kan dadine ya pindho to Mas. Rumangsane kok golek penake dhewe. Lah kene butuh ya pirang-pirang ya Bu ya. Jene alhamdulillah. Alhamdulillah. Dugi mriki wargane Grapyak Semanak luar biasa niki wonten dalemipun Pak Sutrisno nggih. Nggih Bapak Sutrisno. Alhamdulillah mahargya keng wayahipun. Nggih wayahipun. Mas sapa asma? Mbak Dela. Mbak Dela. Nggih wayahipun Mbak Dela. Mbak Dela ingkang jinatu krama kalih Mas kalian Mas Handika Bayu Wijaya. Mas Dika ngono Mas Dika, Mbak Wilan Mas Dika mugi dadosa keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin ya rabbal alamin. Cekak cupete gek ndang meteng aja pegatan. Wong urip nek omah-omah ki apa sing diangen-angen? Nggih. Gek ndang meteng aja pegatan. Mergo anut kitab suci sing tak rasuk perceraian senadyanto ora haram namun dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, lha iki lho. Ambak gur sak gareng nek muni Allah iso fasih kan ya. Aku kok Mas. Mula wis muga-muga langgenga selawase. Amin. Siji kanggo selawase donya tekaning delahan. Gek ndang padu terus purik. Lho, kok padu terus purik piye to dongane kok elek to? Kok elek kuwi ana werdine. Padu purik ki rak gegeran to. Alah, bocah urung tau rabi yo ngono kuwi. Lah ngene lho, padu purik ki gegeran dalam rumah tangga harus disingkiri. Lho, kowe ora paham kok kandha. Mu sing paham ki aku. Lho, tapi kan aku yo ngerti, padu purik ki perkara sing elek. Aja dipangan mentah. Enek daging dimasak dhisik kanggo dadi bestek apa dadi becek lagi enak rasane. Padu karo purik kuwi ana karepe. Karepe padu lan purik? Padu kuwi sikil papat didu sing lanang ning arep dadi imam, sing wedok ning mburi dadi makmum. Salat, ibadah. Lah, terus purik. Apa arti dari purik? Wedok ora gelem dijak ngibadah, pupune ditarik tegese dikandhani ayo Dik manut aku iki wong lanang imame keluarga. Mergo ana tetembungan kuna ngandhake surga nunut neraka katut kabeh sing nggo kamulyaning keluarga kuwi gumantung saka wong lanang. Ngono lho karepe padu purik ora kok tukang. Ana paugeran meneh sing kudu diayahi karo Mas Dika. Nggih. Wong lanang kuwi kudu bisa ngayahi kewajiban ya kuwi wisma turangga, curiga lan kukila. Wisma turangga, curiga lan kukila. Jlentrehe piye Mas? Mbah-mbah mbiyen wisma kuwi tegese omah. Omah kuwi watake ngayomi ngademi. Wong lanang kudu bisa ngayomi lan ngayemi karo wong wedok. Ibarate wong lanang kuwi omah nalika udan ya ora kodanan, nalika panas ora kepanasan. Sak propirane kudu bisa dadi pengayomane keluarga. Kuwi wong lanang kudu wajib harus. Wisma ki omah sipate ngayomi. Ngayomi lan ngayemi. Ya ngetengi. Lanang nek ra kuwi ya susah. Iya. Kuwi sipate omah. Terus kedua, turangga. Bar wisma turangga. Turangga kuwi karepe jaran. Jaran kuwi tegese tumpakan. Berarti engko Mas Dika piye iki? Halo. Dika numpak. Turangga ki jaran ki tumpakan. Mas Dika numpaki, Mbak. Konotasimu aja elek lho. Piye to iki? Mumet aku malah. Lah kowe medar-medarine dhewe kok. Aku lali ya, tak waca ndek sore lagi anjujak kok. Karepe wong lanang kuwi dadi kereta. Rumah tangga ini akan dibawa kemana kuwi manut sing nyupir. Mongko sing nyupir kira ya Mas Dika. Wong nyupir nek ora duwe pengalaman nyupir sing apik ora urung ya keblasuk-blasuk. Mula insyaallah muga-muga Mas Dika iso nyupir keluargane tumuju ing ketentreman lan kamulyan. Amin Allahumma amin. Kuwi turangga. Sing angka 3 curiga. Curiga kuwi artine keris utawa gaman. Wong urip wong kuwi kudu duwe gaman tegese duwe piandel
duwe kebisan. Wong lanang kudu iso nyambut gawe kanggo nyukupi keluargane. Apa butuhe wong wadon, apa butuhe anak, mergo besok ya anak-anak kudu iso dicukupi. Syukur bage iso nuruti cita-citane keluarga. Kuwi wong lanang dungokno kuwi. Iya. Wah, lagi iki dagelan ngandani dalang ya lagi iki. Oh, tuwek dagelane kok. Iya, percaya. Dadi wong lanang kudu duwe gaman ya, Mas. Nah, gaman kuwi sing tegese iki kebisan, duwe apa ya, kepandaian dalam mengolah rezeki barang kuwi termasuk agamane wong lanang. Terus terakhir, kukila. Kukila ki artine manuk. Wong lanang kudu duwe Manuk. Lah piye to kukila ya prayo manuk? Piye maksudnya manuk jlentrehe piye manuk? Ayo. Mas, yo nek wong lanang mesti duwe. Ning yo Mas iki aja dikandani aja dipan mentah kok iso ngejel. Lah yo artine piye jlentrehe? Kukila kuwi ana loro Mas, nek ora apik wernane, apik suarane. Oh manuk kae sipate nek ora apik suarane, apik rupane. Syukur-syukur Mas Dika kuwi duwe swara sing apik, duwe wajah sing ganteng. Tekan apa ya himbauan dengan memberikan nasihat yang baik yang becik. Mergo wong wedok kuwi atine ringkih. Kenek swara apa sithik dadi nesu dadi gelo. Sak properane aja nganti gawe gelane wong wedok. Syukur bagi iso gawe ayeme wong wedok dengan memuji dan memberikan pujian yang terbaik. Lah ras wong wedok niku atine ringkih gitu. Atine ringkih kenek omongan sithik disendu sithik dadi lara ati. Omah-omah ora iso ayem yen wong wedok duwe lara ati. Betul. Mudeng ora? Mudeng. Lah besok diterapno nek omah-omah. Duwe cita-cita ora? Ayo duwen. Ayo. Tak kira gak duwe ya. Ayo duwen. Emane-mane sunat no. Lah mula kuwi wah muga-muga Mas Dika karo Mbak manten Mbak Bella, Mbak Dela anggone omah-omah enggal pikantuk momongan pindhane golek kencana sing bisa tata jalma kanggo pangregening ing bale wisma. Dongaku mung kuwi, wong aku rene ora iso ndongakno akeh-akeh. Nek aku ndongakno kok akeh-akeh banget kek mandi, aku ora ndagel, Mas. Oh iya. Aku ngadeg dukun diparani wong. Ngono ya Mas ya. Iya no. Yes pokoke dongane yang terbaik untuk mempelai berdua. Nyatane wis kelakon omah-omah. Mergo wong omah-omah cinta itu buta. Cinta itu karepe cinta itu buta. Nek wis ketemu karo jodohmu butakan matamu, jangan melihat yang lain yang lebih indah. Hanya satu yang terbaik adalah istri. Contohnya aku Pak Bu. Wow. Sampean yo menerapkan kalimat cinta itu buta. Alah aku nek karo bojoku wis ora ana wong wedok liya piye semene iki ndek enek sing ayu. Bojoku tok, Bu. Lah sinden ya lah jauh. Andani ya. Mergo sampean gugu tembung setia. Ora wong bojoku ndelok streaming kok. Aku muni elek digepuki aku reng. Ndek iki tak lemelek pisane aku balik teko omah mengkurep sewengi utuh. Aku malah judeg. Tak kira nek netepi tembung setia. Ya arep kaya ngopo kudu setia. Wong lanang wong wedok omah-omah kuwi setia kanggo selawase. Mergo apa? Wong omah-omah kuwi ora gur golek seneng ning donya nanging pertanggungjawaban sampai di akhirat kelak. Nggih. Wong wedok ya gempang-gempange dadi wong wedok kok Mas. Pripun Mas? Anut dawuh sing tak tampa jaman kenabian biyen wong wedok kuwi nek dijaluki tulung wong lanang kok kon gaekno teh kok mangkat. Teh segelas senadyan to setetes kuwi dicatet malaikat besok dadi cadangane swargane wong wedok. Wong wedok dikongkon gawe teh. Teh kok mangkat. Setetes teh kuwi sing didamelke wong wedok dicatet malaikat dadi cadangane swarga. Mongko nek segelas terus pira? Mula Mbak Dela besok nek dikon gekno teh segelas gekno sak ember, Mbak. Ben swargane nomor 7 kono. Nek gak entek grujukno. Oh, aku malah ngono kuwi. Bojoku iya kok. Maksude ya nek gawe teh iki sing segelas turahane gawe nggo banyu adus. Ngono lho, Mas. Kuwi gaekne teh ya gur sak gaekne teh. Gur sak gekno teh wis suwah. Aku nate krungu tembunge Pak Kiai. Pripun, Bun? Wong lanang kae yen arep budal kerja ya to. Wong lanang terus pamit karo wong wedok karo bojone. Wong wedok kok gelem ngambung tangane wong lanang. Niku padha karo ngambung Hajar Aswad. Lah bener. Nggih ta? Mongko wong ngambung Hajar Hajar Aswad. Iya. Eling ku Ki Hajar Dewantara malah. Kuwi cadangane ya swarga. Nek sing lanang rada ireng malah aswate saya cetha. Iki Mas Dika putih apa ireng iki biyen? Dika to. Nggih, muga-muga
bakune dongaku langgeng selawase. Amin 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 ya robbal alamin. Ora nyono ora klegiwa iso entuk sedulur ning kene Mas. Penontonnya apresiasinya luar biasa ya. Luar biasa tumplek blek kakung putri jaler enem kakung estri nom tuwa gede cilik komplit tumpuk blek teng mriki. Nggih. Masya Allah ana sing ning lantai 1, kayak VIP lantai 2. Ya, ndane ya. Penontonnya iso milih ning ndi ya Mas ya. Milih nggon piyambak-piyambak, Bu. Nggih, sing penting aja ning lesehan. Aku nek sing lesehan wedi nek cokot orang-orang lho, Mas. Wis rangkepan kok. Ya syukur nek ngono. Ini alhamdulillah luar biasa. Wis pokoke muga-muga langgeng selawase awake dhewe sore ini. Nah iki ya dedonga karo sing dikhitan. Khitan, Mas. Mas Ilham nggih. Nggih. Mugi-mugi dadosa putra sing soleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama, besok gedene dewasane kabul cita-citane kasembadan kasedyane, bisa mikul dhuwur mendem jero derajating wong atuwane. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Selamat menikmati bentuk yang baru. Widih. Kok iso selamat menikmati apa mau bentuk baru? Wong bar sunat kuwi mau. Iya wong dhewe lincip saiki papak kok. Ah iya, luar biasa. Hebat ya Mas acarane wiwit sore ya. Wiwit sore. Pasugatan banyu mili jenengan pun dahar dereng. Mbuh aku mau ning kono dicepaki ning aku dandan kok. Lho bareng aku serampung dandan dikukut neh jare wis ngono. Sopo mau sing aremu? Kayak wong piyane ndur kae lho. Oh iya. Lah ditokke lho aku dandan ning kamar. Lho bareng aku metu wis adem mek Mas tak kukutane. Lah kene lho ngicip-icip kok lho piyaine. Ya dijoli sing panas. Alhamdulillah komplit wau. Sogatan komplit senek maneka warna. Mula pada intinya dhewe ngaturke panuwun kepada keluarga besar Bapak Sutrisno Mas sing memberikan kepercayaan kepada awake dhewe sak rombongan dumateng Mas Gareng gitu. Nggih pun ditimbali mriki ngaturaken panuwun gitu. Wis mugi berkah barokah. Amin. Luar biasa. Iki sak liyane aku karo Mas Gareng ning yo nimbali kadang-kadang Swarawati. Leres. Nggih, Iki engko ugi wonten dawuh berikut. Pak Sutrisno badhe nderek minggah nembang, nembangno putune Mas Ilham karo Mbak Irma. Nggih, mboten napa-napa. Sakniki mawon, Mas. Oh, ngoten. Saderenge katuraken Swarawati presiden-presiden. Siap. Oke, siap. Pak Sutrisno katuran minggah riyen wonten ing pepanggungan. Nggih, mboten ngirangi tata trap sila Bapak, katuran nderek minggah ing pepanggungan atur suka panglipur, gandeng ingkang wayahipun Mas Ilham mugi Mbak Aira. Iya. Monggo katuran minggah mriki. Semangga Pak Sutrisno kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Ayo. Niki Mas Gareng. Wilujeng dalu Pak Trisno. Sugeng dalu Mas Alhamdulillah sehat nggih Pak nggih. Alhamdulillah sehat. Masya Allah piyayok gagah gede dhuwur. Ngeten iki resepe napa Pak Trisno? Sabar Mas. Oh sabar. Mosok namung niku tok. Sabar nerima ing pandum. Oh ngoten. Nuwun sewu jenengan yuswa pinten to Pak rek ketok jek suweger ngoten niku. Nembe 7 dosa Mas. 70. Masya Allah jek ketok imut ya Mas ya. Nggih. Amit-amit napa imut-imut? Imut. Nuwun sewu Pak Trisno. Yuswa 70 ngoten iki cita-citane napa Pak Trisno? Sudah. Sehat walafiat. Oh sehat walafiat. Munggah kaji mboten? Sampun. Oh sampun Masya Allah. Kula didongake ya Pak ndang munggah kaji Pak. Pak Haji berarti nggih. Pak Haji Trisno. Derek umroh nggih mawon. Oh ngaten mugi-mugi ndang munggah kaji. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu Pak Trisno. Kekudangane kagem wayahipun pripun? Kekudangan doa yang terbaik. Jadilah anak yang soleh dan soleh. Amin ya rabbal alamin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Agama dan negara. Amin. Para mbiyen matur dawuh sepuh wis sebdane ampuh. Sak pangucape dadi, sak pangandikane mandi. Muga-muga pangucape Pak Sutrisno mandi kanggo putra wayahipun. Amin. Wah iki mau yo orang Legiwa no jujakan hari ulang tahunipun Mbak Aira. Oh Mbak Aira. Wayahipun Pak Sutrisno. Tepuk tangan. Kita kasih selamat ulang tahun nggih. Oh monggo. Bang Mas ya. Monggo. Ayo Ki di sekedap. Wadah. Cekelane ngeten mawon, Pak. Nah, ayo Mas Gareng. Nah, iki
nganggo tembang selamat ulang tahun ngeten Monggo, ya. monggo, Nah, sing monggo. klasik ae, selain asik. Heeh. Spesial kagem Mbak Aira. Mangga. Selamat ulang tahun Mbak Aira. Ini yang keberapa nok cantik? 14 tahun tak enteni 4 tahun kasihan nak muga-muga dadi jodohku. Nggih. Niki badhe napa ngaturi nembang napa Pak Trisno? Pak Trisno nembang? Mboten sakit. Mboten saged. Lah ngersake napa Pak? Kuwese Pak Sutrisno kok. Ya sik to Bu, sik to kok sisi depan ae sik to. Mbak Manuhare sing ndi to? Sing pojok niku lho, pojok niku. Bayu bocah Masya Allah. Niku nggih request Pak Trisno niku. Iki permintaannya Pak Trisno? Pak Trisno nek mboten Mbak Manuhara mboten purun. Walah sebabnya apa kok dijipuk Mbak Manuhara? Sebabnya apa? Pak Trisno kuwi duwe angen-angen kepengin gawe kentongan urung enek contone. Iki ku nek teko kene arep digawe contoh kentongan. Mosok to? Oh Pak Trisno wis cepat tutuk kok. Disel kon ngadeg karo ngancani Pak Trisno. Ngajak. Aku ngaku ngadeg. Nganu no, niku no Mbak Manuhara. Jenengan aturi Pak Tris. Monggo, Mbak, monggo. Aduh. Monggo jumeneng. Wow. Sik. Oh. Monggo. Marah Pak Tris. Nggih, marah. Dirayu to Pak Tris. Monggo, Mbak. Lah rupane kok pedet selapan ya nganggo merengut barang. Badhe gendong mboten kiyat lho. Anu digoceli tangane mawon, digoceli Oh, tangane ngaten. didekne. Heeh. Didekne. Syukur lah kono tiba ben. Tak kira tiba. Ayo. Polahe ra karuan. Pus, meang. Jabang bayi. Ayo lagi lho. Ki request Pak Tris kok. Masya Allah. Kang Mas. Lah. Kok iso muni Kang Mas ki apane lho? Cek to Pak Tris jenengan iki lho. Munggane sinden koyo munggane gabah. Wah. Nembe badhe kula tenggolo mboten kiyat niku. Oh, ngaten. Sampun sepuh. Injih ngapunten sugeng Nggih, dalu nggih. Pak Tris. Nggih, Pripun sama-sama. kabare? Sehat selalu. Alhamdulillah. Hei ya Allah. Kok iso cipika-cipiki iki lho? Ngapa to wong padha lanang iki lho, Mas? Oh iya, padha Heh? lanange. Iki lanang ah? Padha lanange. Kula lak lanang nggih Pak Tris nggih. Kula lanang napa wedok Pak Tris? Saya Pak Akbar nih, Mas Akbar. Nggih semi. Ampun nggih. sanggatekne. Nggih. Kula riyen badhe dirabi niku mboten siyos. Piye lek pedene lho. Lah ngapa to, Mas? Penyep- Kok ya fene dhewe wis bodho mlumpuk. Nyatane kok aku ya mbok pegat ngapa? Piye ngerabi lho kapan kok megat kowe iki lho. Lho, fene awake jenenge Manak kae. Manak ki artine apa? Manuhara Akbar. Wis Mana? Wong iki sadar diri. Kenapa kok kowe ditolak kene? Mas ngapunten. nggih. Iki kan enek sinden, enek Wayang, dalang, enek. enek yoga. Iki kok enek swara tanpa rupa ki apa ya, Mas? Entut. Suara tanpa rupa. Entut. Pak Sutris, menika kok wonten swara tanpa rupa menika napa nggih, Pak Sutris? HP menawi. Dalam HP. HP. Nggih. Oh, nggih menawi nggih. Halo. Hai. Halo ibu-ibu, selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah jamaah. Hei. Oh jamaah, alhamdulillah. Lila. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya sami sehat Ibu. Alhamdulillah pinaringan sehat panjang umur. Bapak sehat Bapak? Oh gering. Ora digering. Ora digering, baru udan nak baru udan. Barudan alhamdulillah.
Malang niki hawane mriki Jawa terus ngeten iki, Bu. Alhamdulillah. Aku cara urip nang kene mungkin metengan ya, Mas. Alah. Apa iso? Lah piye hawane adem terus udan terus ngene iki lak ya ingin ta aku lak nggih to, Pak. Apa mbok isin to karo putu-putune Pak Sutris? Oh niki Putra Waya. Malah kene Dik, salaman karo Mbah Dok. Alah. Mbah Dok. Eyang Putri. Eyang Putri. Salim karo Eyang Putri. Rene nah. Sing nembe sunat niki. Iki, Pak. Niki, Mbak Tris. Oh, Oh, injih. Sunat yo kuwi mosok kene sunat kuwi. Iki takonono, Mas, Pak. iki suarane apa to, Mas? Sing ndi? Iki enek wonge ora to iki kok enek kur swara tok iki apa to iki? Halo. Apa ya iki Lah ya suara apa ya? Enek ambune, enek suarane wonge kok ora ono ya. Ambune apa ambune? Kaya entut. Walah, alah ayu-ayu yo katarak. Oh jenengan nembe sunat cah. Oh injih. Ditakoni bar sunat Sunate- rasane piye? Oh enggak sik sunate empun dangun apa tasik nembe. Pun dalu. Oh 1 tahun? Sunat kok 1 minggu. tahun. 2 minggu. Oh 2 minggu ki berarti nganu apa ki jenenge? Lagi. Lagi. Oh berarti wis garing. Sampun. Sampun garing. Empun dadi? Pun. Dadi. Semut dadi. Wis dadi apik. Apik ora? Api Apik. Ra penak. Mbah Kung Mbah Tris to? Karo Mbah Tres apik ndi? api Apik sapa? api aku. Wah. Berarti tau ronggone mbahmu we. Alhamdulillah. Besok cita-citanya kalau Cita-cita. besar jadi apa? Heeh. Polisi ya. Ben iso bedil Iki jajan. suarane sapa to, Mas? Suarane sapa ya? Suarane sapa ya? Mas tolong HP-ne di silent to. Aku anggere ngomong kok enek sing nyauti iki suarane sapa to? Sapa? Walah, ya Sampeyan sekian. cita-citane nek gede dadi apa cah ganteng? Lah apa Mas? Pecel. Aku juga pecel, Mas. Iki Enak, jare enak. suarane sapa to, Mas? Lah ya ora ngerti suarane Kok kaya sapa. tukang parkir ya suarane iki sapa ya? Cita-citane dadi apa cita-citane? Cita-citane dadi apa cah ganteng? Polisi. Oh, dadi polisi. Iya aku ngerti ben iso bedil kuwi to, banci to. Astagfirullah. Al-Fatihah. Enek demit suarane. Oh, billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, setan kok iso Al-Fatihah, Mas? Setane Islam. Iki suarane sapa ya, Mas? Sapa ya? Sapa? Lek iki suarane sapa ya, Le? Kira-kira ya, Le? Sampeyan ngerti apa ora? Demit! Setan! Iki sapa? Kuwi dulurmu no kok. Sapa to, Mas? Mas Gareng no. Oh, Aku rene yo golek duit. masa golek duit? Lah golek apa? Golek duit kok nang panggung kok ya dadi tukang parkir ngisor ngono wae. Yo. Oh. Yo Ayo. apa yo? Golek duit dengan cara menghibur. Oh alah, iki ceritane iki ngono gareng. Gareng. Oh alah, gareng apa bagong to Mas iki? Lujeng dalu kula gareng. Niki Mbak Manohara nika. Mboten. Lho, lha iki sapa? Mereka manuk ungkuk. Iso manuk ungkuk. Pertanyaane siji ya. Apa? Bocah nek kaya ngene iki, pertanyaane nek salat. Apa? Kowe nek salat sarungan apa nganggo mukena? Aku ora tau salat tok. Ya wis sama. Ngapa kowe? Iki lho Dik diwawancarai lho. Iya toh, tak wawancarane dhisik. Iya jangan marah. Heeh. Besok kalau besar cita-citanya jadi apa? Polisi. Oh polisi. Polisi tidur apa polisi bangun? Polisi bangun. Oh polisi bangun. Berarti nek bangun isuk ya Mas ya? Bangun isuk. Bangun isuk. Lah nek bengi kan tidur. Heeh. Sampe nek isuk ya bangun? Ya ora mesti. Oh kok ya wong aku nek isuk ya bangun. Umume ngono ya. Mbak Mano, Ya. Iya, yang satunya ulang tahun Mbak- diucapkan. Mbak Irma, Oh Mbak Irma. Diwawancarai ya. Aira, Mbak Aira. Oh Mbak Aira sini Mbak Mbak Aira. Aira. Aira sini Irma. Geser. Aduh, lu tanganmu ndok oh lagi apa? Mbake kedawan lengene. Tak kira tanganmu ilang. Mbak, Mbak Aira. Mbak Aira kelas berapa sayang? 8. Oh 8. Ulang tahun yang keberapa? 14. Oh, 14. Udah dikado sama Mbah Kung? Belum. Oh, belum. Oh, belum Mbak Kung. Kira-kira minta kado apa sama Mbah Kung? Uang aja. Uang berapa? 20? Lebih. Iya Mbah Kung. Lah ki lho Mbak Kung. 100 Mbah. Ya putune ya. Lah ya, aku ya putune. Aku yo kok Melok ae. Aku jalukno sisan. Hah, Lah aku yo omahku adon. alah rasa Mbah. Engko didamel tumbal teng Gunung Kawi mawon. Rek mentolo men.
Monggo Mbah Kung badhe napa meneh, dawuh napa meneh. Nggih. Badhe nyuwun lagu. Lagune napa Bapak? Kelayung. Oh, kelayung. Kelayung. Menika sampun disebul napa dereng? Happy Bedes menika. Happy birthday. Happy birthday lah nggih. Sampun. Aku ra iso basa Inggris lho, Mas. Oh iya ya, Empun disigar. Sampun. Oh, sampun. Niki Nggih. ki nasibe roti piye iki? Niki ceritane nasib roti niki dikapakne niki, Mbah. Heeh. Nggih dibelah Kang. Oh, dibelah. Ya didahar roti Dahar, wae. Kang. Nggih, Oh, nggih. Kang belah padalang kemawon. Oh, ngoten. Aku belahan. Alah. Kok mesti to? Nek ora dibelah diketok tengah ngono ae lho. Aja melawang. Iya ya. Wah, lanang. Lanange gelut apa piye? Iya. Aku nek galake gak wedi, Bu. Abape lho mambu. Ya ababmu dhewe kuwi sekaya solar. Ababe wong ababe enak kaya ngene iki lak nggih. Ngoten ta Mbak aku lak nggih, ngoten ta Mbak aku nggih. Alah. Kaya Nyuwun kelayung Kang Astono ingkang nembang Mbak Lintang. Oh, nggih Mbak Lintang Kawiro. Kairo kok kawiro. Oh iya Kairo. Niku termasuk penggemar kula. Ayo, Oh, Nduk, nggih. Kairo ngadeg sik, ngadeg sik. Ngadeg sik. Salah iso ra iso ngadeg dhisik sungkem Cahayu. sik, Nah. Sekalian Mbak Manuara. Nggih, kupinge dawa Lintang Kairo saiki. Iki dipasang apa to Nduk kok jebebeh iki? Ini bunga. Bunga kok iso Iya. sampe walah iki kembang. Iya, bunga. Lah pote sing ndi, Nduk? Iso Kok kembang. ngene to? Nggih saking dalem, Bapak. Salaman sik, Mbak. salaman sik. Nah. Ngapunten. Nggih mboten napa-napa. Heeh. Prawanan kula nggih kados ngene iki riyen cuwilik ngeten iki. Jaman tasih prawan riyen. Saniki bedah ya. Nggih sak joget tinggi trambul tiang mendem-mendem niki lho. Eh, Ya. Ora masak sajeke dadi bakul anu kuwi lho, bakul program kecantikan, bakul bakul alat-alat kosmetik. bakul alat-alat mandi no. Niki bar dodolan odol, terus diodol-odol lah dadi namung. Aku terane bakulan, Allah, Nduk, Jan. bakulan. Kula terang nggih teng dalem sadean. Itu Alat lho, Mbak. mandi. Sadean apa, Mbak Yu? Mandi jenazah. Lah menika jenazahipun. Iya kok nekek kowe kuwi. kelayung-layung sakit apa mboten Mbak Yu? Lintene kelayang napa, Apa Bapak? kelayung-layung? Napa kersane ditembangaken, Mbak? Kelayung-layung niku sing ana tangis kelayung-layung. Niku to, Pak? Nggih, monggo. Alah kuwi lho, Nduk. Alah mosok Alah, karo. kowe ya apa iso? Ora. Oh. Sing put Gisinge samudra menika. sing ndi to? Oh, judule Samudra. Oh, samudra. Tres, sopra tres. Oh, pindho samudra. Oh, Niku. Nggih. Lamunan. Walah, Pak, Pak Napa? lamunan to, Pak. Kok banget kan? Niku judule menika lamunan senes kelayung-layung. Ngapunten. Sing mboten napa-napa kok jenengan sing nanggap kok. Ora apa-apa. Enek Lintang Asmara jare judule Pantara ya nek. Pantoro. Nggih, macam-macam. Sebabe apa Pak Trisno kok muni kelayung-layung? Ngapa? Kelayung-layung lah iya lagune jenazah to. Wong ngerti kowe kok keranda kok. Pak Eram. Aku keranda kowe Nggih, mayite nggih. kok ya. Matur nuwun saderengipun. Anjing. Lho, empun jenengan pun Mboten nenggani mriki oh rumiyin. legariye. Joget riyen karo Mbak Iya. Mano. Harus berjoget dulu. Oh, mboten saged Mboten, peksa. nggih. Kula warai. Tipung Mas, tipung to. Ya. Oh iya. Ngeten lho, Moh Bapak. iki. Nah. Joget, Tante Mas. Mboten. Mano. Bapak madhep kula, mbahku madhep kula ngeten. Nah, Madhep. tadi mriki. Nah, sikil kiri maju ngeten sekedhik. Nah, ayo Mas, tipung Mas. Mbak Manu. Bokonge digoyang ngeten. Nah. Aduh. Iya. Sik. Sik. Hop. Hop. Permulaan ngoten niku. Saged? Mbak Manu. Saged sampun. Sampun? Sampun ngaten. Oh, mawon. mboten saged nek teng Mboten ajeng. saged, Oh, nggih. teng wingking ngeten kula warai ya, Mas. Nah, ngeten. Nah, tangan sebelah kiri ngeten, pegang pundake Mbak. Lah, kaya kernet ha. Nggih mboten apa pegang niki. Goyang yo. Ayo. Sampun. Bapak Tresno wedi lho, Mbak. Nggih. Hop hop. hop. Bapak sampun mboten ngatasi. Sampun ngatasi sampun Nggih. 7 dosa. Sampun 7 dosa wi lho. Sampun, sampun. Nggih, nggih. Kok mboten ngatasi pripun to, Pak?
Jamune telas, Bu. Oh, napa nggih dijamoni? Oh nggih, mboten napa-napa. Saestu mboten derek joget, Bapak. Oh, kersane putune mawon. Putu-putune iki lho, putu-putune. Ya cocok iki. Nah, sampean joget sik rene Adik bareng-bareng Aira nyanyi di sini bisa. dulu ya. Mbak Mano, Joget dites ya. satu-satu Mbak Mano. Oh Dites nggih, satu-satu nggih. putu-putune. Ampun sak repot-repot to, Pak. Jenengan iki napa iki lho? Matur Lah suwun, alah. Pak. Alah, matur suwun plaris. Nah, Nyapa? lancar rezekinipun Bapak. Amin. Matur suwun, Pak. Nggih. Nggih, heh, cah cilik-cilik ora nggo duit kene. Sore ini. Matur nuwun lho Pak Tris. Matur suwun Pak Tris, mugi panjenengan Masya Allah, jenengan kok yo ngertos nek aku dodolan rokok. Nggih, matur nuwun Pak Tris. Alah kena ibadah. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Tris. Dipun Amin amin ya rabbal alamin. Dipun bales kalih Allah Subhanahu wa taala nggih, Mas. Amin. Alhamdulillah. Ya Allah, napa to jenengan iki? Ya Allah. Ah sing jogete diwakili putu-putune. Nah, bisa joget cah ganteng? Enggak bisa. Oh, Ah bisa diwarai. Enggak apa-apa, Tak belajar warai dulu. kok. Mbak Mano, nanti Dalem. pesertanya itu Heeh. jenengan gurune. Aku gurune. Pesertane Nah. cucuke Pak Tris 2 niku Nah. Mbak Lintang kalih Mas Gareng Sik, terakhir. Oh sik. iya. Piye Itu pesertane jadi sapa mau? peserta. Pesertane Mbak Lintang terus putune Pak Tris kalih Mas Gareng. Jenengan tes satu-satu Mbak Lah Mano. nek putune ngono Kok aku gelem. dilebokne kene bareng ki piye? Kotak amal. Oh, kotak amal. Apa le kok ngiti dodo wae le? Urung wayahe le. Bar sunat lho. Urung wayahe. Aja percaya kuwi imitasi. Oh nggih, joget bareng-bareng ya. Joget lagunya ya? Lamunan, Lamunan ya. Lamunan ya. Oke, Dek? siap. Monggo, Sik toh, Mas. dites joget sik toh, dites Oh, joget tes sik. joget Iso ora? dulu. Urung garing lho Mas iki. Ora kering toh. Wong saiki model sunat langsung kering kok, Nok. Oh ya. Oh, Yo. iya. Oke, Ayo, lamunan monggo, ya. Mas, Yo, lamunan. joget bareng-bareng ya, di komando Gitu, Pak Mas. Mano. Ya. Siap. Oke, dilintang duduk dulu. Iya, Iki terima kasih. adik-adike sampun dereng niki Mbak Mano. Sudah apa belum cah ganteng? Heeh. Oh sudah. Mbak Aira sudah? Oke, terima kasih. Boleh pulang. Boleh pulang. Oke. Pamit Bu Guru sik, Ini Nok. belum. Sini dulu, tak tekoni. Ini sik. mau minta potong kue, Nok, cantik. Oh iya. Siapa sing potong kue? Potong kue iki mau sing Oh, dikersake iya, kue, sing potong motong. kue, sing Heeh, motong sampean Mas sing goceki Akbar. kono. Heeh, Ini Iya, sayang. iya, Tak iya. potong nih, kene. Nah, ini dipegang Heeh. Mas Akbar yang Yang dipotong mananya Mbak Mano yang dipotong? yang dipotong ini Oh, yang nih, potong Mas. yang mana? Ya kuene kok, kuwi anggere nyawang wedok ayu sithik kok suruh mas aku. Lah, ingat usia. Ini. Mas Akbar. C 1 2 tidak jadi ulang Ojo lagi. banter-banter, Mas. Pelan-pelan ijek bocah, Mas. Rono to. Yo. Oke, wis ya. Wis. Ngene wis. Wis Sabtu lagi ini Mas Akbar. Garenge gadeng ndi? Garenge? Oh, alah. Mbok sauri dhewe. Bisa Ben aku seneng ngono gene. Bisa lho. uri dhewe. Lah pendak-pendak nggih wong nonton ganteng dalange iki kan. Ben ganteng Le. dagelane Pun, pun. pun. Le, sampean mambu WC apa ora? Heh? Iso juru. Heh? Ora. Ora? Rati ora ini jajal. Mambu apa ora? Mambu. Nah, ya iki. Iso cah cilik iso didak sepelan. Kowe kok yo manut men to. Lho, trayo mambu WC tenan ya Le ya. Iya. Pun, niki. Trak iki ngono penggaweane sedot WC. Kowe mau jujur apa gur diketek kene to? Jujur ya. Pun. Sik tak tekoni sik, meneng sik, tak tekoni sik. Oh gitu. Aku. Sampean Oke. sampean dek iki ke apa ki sunat ki lara apa gak Le? Enggak. Ora, tenan? Tenang. Oh, sok ben sunat teh wani? Enggak. Lah jare ora lara. Bisa naik. Sisa nae. Aku yo bisa nok Le. Kowe mau cedak mbake mambu apa? Wangi ya. Wangi. Wangi. Wangi apa ora? Kowe tau modele kok tertekan ngono lho. Oh, muni wangi apa ora? Makasih ya Dek Aira. Makasih, Karo Dek Makasih, Aira. makasih. Mas Ilham ya itu. Mas Iya, Ilham, Ilham. sehat selalu, sukses Sehat selalu, terkabul cita-citanya, Ya, amin. amin. Salim Salim kalau dulu. si Mbah Putri. Heeh. Eh. Jadi mau caloni Pak Trisno. Ora. Kok ya nah. Ya, Mantuk. Jan. Nyuwun sanggup ora? Oh minta foto. Oh, minta foto. Oh Mas nih. Dalang. Iya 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 iya. Oh, Minta Mas Jalang minta foto Oke. ae Rati Rana. Ya kene duduk sini Rati saya. Rana, Di sini ini. nah. Ojo kowe gak usah melu, gak usah melu. Sing melu sapa? Iya, Wong gak aku usah tukang melu. parkir kok. Nah, isa. Nyapa? Kamu Aku ya pengen cedak kowe. Wah, rasah. Alah alah. alah. Wah,
Aku sebabnya apa kok tidak kowe? Ngapa? Ben kowe mambu WC ngono. Ya. Foto siap 1 2. Nah, Ya. difoto. Tukang Iku fotone. Tukang fotone namine Nah, iki foto karo pengantin sunat ya iki. nggih. Niku cemplon sing fotone. Nggih. Senyum, giginya kelihatan. Nah, jangan semua, satu aja. Oh iya kelok siji. Nggih. Sing sunat ki Tahan, Pak Cek. Pinter. Aku isih foto. Oh Kowe iya, kon melu iki foto. wis sik ndang foto sik kene. Ini sini Nah, bertiga sik, berlima foto. berlima. Gak sakit dhewe. Kowe ora ono ngelek-elek iki. Wene tengah, wene tengah, wene Emang? tengah. Lho wene tengah kene lho menengo. Isin aku. Tak kuwaprok. Iya iya. Foto sik Mas, ndang foto sik. Heeh. Satu foto sik sama nganu tahanan eksekusi mati Mas. Iso dhuwur. Masa gareng Nah cepet jaluk foto kalau. Aku nesu lho. Sayang sik. Dah, foto ke lho foto. Foto ke lho. Nah foto sik, mengke dipajang teng prapatan mriku nggih Bu nggih. Nggih. Nah, tinggo denten wong ngemis. Aku nesu lho. Tinggo denten wong ngemis. Karena Mbak Mano mboten foto. Dijak foto. Ya ning tengah ning tengah ning tengah. Mikira aja ngelek-ngeleki. Weh jan foto karo widodari ya. Widodari widodong. Widodari. Alah payah. Ini selain acara sunatan dan pernikahan Heeh. dan ulang tahun. Betul? Ini ternyata acaranya adalah ngirit. Oh iya. Ngirit. Ngirit. Kok iso ngirit lho? Lah telung acara didadekne sitok kok ya ngirit to. Telung acara didateni. Ning yo ora apa-apa arep piye awake dhewe duwe rezeki karo Pak Sutrisno. Izin, Matur matur nuwun ya, Bu. nuwun. Alhamdulillah. Yang menikah namanya siapa, Mas? Yang menikah namanya Mbak Dila. Mbak Mbak Dila. Dila. Mbak Mas Dila Dika. dan Mas Kali Mas Mas. Handika, Mas Dika. Mas Handika, nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal Aku tak alamin. yo nyanyi nuansa manten ya, Mas. Oh, apa yang nuansa manten apa? Mbok menawa digandrung karo Mas Gareng? Wah? Digandrung. Aku gandrungan mak karo iki. Loh, eneke iki lho. Ya wis. Wis to anggap aku bagus dhewe ngono. Iya ya, Mas. Digandrung. Aku pomor abi nek sindeni pilih iki kok, Mas. Loh, sebabnya milih iki Multifungsi ya. multifungsine piye? Kejaba nek dadi bojo kena nggo benake kentheng ya pinter, masang boto ya iso, nguras WC ya iso. Deloken rupane ku lho. Lho rupane iki. Lho, Allah manise Masya Allah kayak tikus got. Titinganipun Kang Mas. Digandrung. Weh, Jen. Gegarane mawon. Mbah Marvel. Pelok iku. barang. Pelok barang. Mbah Marvel. Mbah Marvel. Mbah Marvel. Sing geder namanya Mbah Marvel itu. Marvel. Nggih. Nuwun sewu Mbah Marvel. Iya. Kayak ra pantes to modele Mbah Marvel. Kali njajal gorokan nggih Mas. Nggih. Gorokane rati loro nganu kejeron dek wingi. Oh, napa? Kan ngemut permen. Nggih. Oh, ngemut pemain terus bablas menjero ngono kae lho, Mas. Nggih. Apa jenenge? Keselek. Kula kan saking Bali. Saking Bali niku perjalanan ngemut permen terus Oh gitu. nggih, ora apa-apa. Oh iya iya. Jadi nedas. Iya. Ya. Jan suarane kaya apa? Mas Arya, Aduh, Jan. sampeyan iki bar dadi manten kok saya cilik ya, Mas. Saya puret. Sik to tembungmu rek rapi nek saya puret. Lah cilik iki nek nang nggonku jenenge puret. Tegese nek saya cilik prihatin mikirke keluarga ya to, Mas. Lho. Alah lagi dadi manten dek mben kok prihatin. Lah dek ora wong ngalami ya sepine ngene kok. Ora, nyatane aku ya bedino tanggapan. Iya. Ora sombong loh, Mas. Ada nih. Rumah saku pamer. Aku ki nek neng omah, Mas, ora tanggapan ngono dhuwitku teko dhewe, Mas. Dian. Piye rumangsamu? Saka kan YouTube, saka YouTube. Saka TikTok. Ngan konten kreator. Ternak tuyul, Mas. Itu ternak tuyul. Lah tuyule kowe-kowe kok ya. Coba suarane kaya ngapa? Tres. Iki nggone nang kene kok buka micet to, Tres. Gagarane wong krami. Piu suar. Ya Allah. Ya ampun. Get wong kok ya sing alus ngono lho. Wong dilem kok malah Masya Allah suaramu. Nah, ngono lho, Mas. Piai putri kok suarane Masya Allah. Piu. Ya Allah Gusti. Subhanallah. Ya
Allah, Gus. Yan. Putih. Gelut apa piye to, Mas? Saking banggaku lho krungu suaramu. Alon-alon aja ngono deh. Sing ngono ta. Modele kemenyek ngene lho. Ya wedok kok. Oh iya. Mas Akbar. Artekno, Mas. Hah? Artekno. Diartekne. Gegarane wong akrab. Gegarane wong kuwi akrami. gegarane kuwi apa ya? Gegarane kuwi patokan paugrane wong omah-omah. Heeh. Dudu bondo dudu rupa. Dudu bondo dudu rupa bukan harta dan bukan hanya wajah. Nah, Tapi apa? Amung ati hanya perasaan cinta yang menyatukan. Oh, ngono dengaren kowe kok pinter, Mas. Ya, Bu. Dengaren, Mas. Kowe kok pinter. Lah saking gumunku. Jajal pisan, Kas. Najan rupamu kaya ngono kok pinter ngono lho. Rupa. Jajal loncat pisan, kan? Ya dirungokne. Bisa kan lho. Loncat malu, loncat. Loncat malu, loncat. Kok diomong kosek kok. Kowe iki kok nonyol-nonyol wae. Amoh modele. itu ditok di rumahnya ya. Kayak mau iso muni ya, Mas. Ki kok dilungkas munine. Balani neh no. Lepat pisan kana pisan yen gampang luwe gampang artinya Lanjutkan. kok lanjutkan Aku pas iki gak roh artine kok. Lho. Piye mau cakapane? luput Pisan pisan kena kena pisan Luput pisan kena pisan artinya apa Mas Gareng? Luput ki kleru. Heeh. Ketika salah memilih satu kali ya salah satu kali. Betul, salah. terus Tapi kalau tepat satu kali untuk selamanya. dengaran kok mlete ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah kok mlete ya Mas dengaran kok Pinter kuwi. ya Harga susu naik turun. apa kuwi Apa kuwi? Harga susu naik turun. Apa kok harga susu naik turun? apa tuh Mas Maksudnya biar harga susu naik turun. Alah, gak paham sing paham lu kanca-kanca tok. kok iso ngono ki lho Pak Itu harga susu naik turun. Ya nange lho. yen angel jane iki sakaratul maut apa piye kok? Kaya kowe mau lho bangga, pintere ngono mau lho. Oh ngono, ngomong Mas Akbar, Pripun? iki wis wanita asli. Gandeng corona untuk diskon 50%. Iya. Nek kodanan balik neh. Balik neh piye to? Dadi kene biasanya dioperasikan wedok to, Pak. Ning nek kodanan balik neh. Kuwi lak nggone bojomu. Hah? Nggone bojomu. Yo. Nek kena banyu tukul neh ngono to. Tukul Nek banyu neh. tukul neh nggone bojone iki. Oh. Wong bojone iki guwing lho, Mas. Cangkeme. Bojone Gareng kuwi cangkeme guwing. Aku Aku tak omongi reng, bojomu niki mbok oprasekno tambalno. Nek digawa buwuh kepra ya isin to Isin. kancane. Terus. Lah mosok bojone guwing iki dijak buwuh iki Heeh. werek mangan apa? Nyokno Mas, ngono iki Mas. Kan ya isin to Mas. Tak omongi bojomu ki guwing reng, oprasekno. Digawa nang puskesmas Mas. Jelalah ki nang kono ki enek cah kok sunat masal. Oh sunat masal. Terus
bar kuwi ya Mas. Terus lho, mbosok enek wong lanang kok lambene bojomu maju-maju nyapa to reng aku ngono. Heeh. Lah kuwi mang turahane cah sunat masal ngono. Wong edan. Padake bojoku apa? Lambe tambal turahan konoan ngono. Ya. Tan kana ti nombas arta pinerwakan bawanipun Asmarandana pelok barang. Disukani nganu Mas. Budget kira Apa apa? ya tembang kangen saged nggih? Saged iki. Kersane Mbak saged jenang kula mawon. Ya sing gathuke gawan pelok barang. Ya. Mangga? Yuk. Terima kasih Mbak Mano. Oke Mas. Duduk dulu ya. Aku enggak membaturi bangka ini. Oh bangka? Iya. Ora apa-apa dibateri. Sik to. Nah. Aku kok ketacak teko mbok dak sia tenanan ngono. Apa to Mas? Sing ora ketok sing bang. Sing ora ketok sing bangkak. Lah kowe bangka apa wong? Wong. Lah ya nyapa kok nesu? Iki lho sapa sing ngomong ngelokne Manohara tukang parkir, Bang? Ayo diabadi iki lho, nek mobil lewat. Yo Mas kire yo terus. Nah terus banter Mas. Terus. Lho, lah iki Ya. Anu langganan kawak Mas. kuwi. Yo. Yo mandek kono Mas. Engko nutukno sing ndek ben ya lho. Susuke urung. Anu, Apa? Mbak Mano ngancani Dik Lintang niki besok sekolah ketok. Oh Dek Sekolah, Mbak. Lintang. Hah? Hah? Bablas. Oh, bablasan. Oh, bablasan. Ayo dintekke yo. Ayo apa, Lintang satu kali lagi. ada. Lintang. Ki mau wis sih? Yo Neh. anu no dineh satu Oh, kali lagi kan iya. goro-goro gak iso. Dung panci. Eman-eman leh masang kuping dawa kuwi lho. Lah piye to iki jane benakno jajan? Ngene kok benakno karo mbok kok benakno. Lah pripun Ibu? Lah ngono lho, kowe kok tak lebokne neh lho kowe. Apa ya sedih ngono kuwi? Nek dilebokno liwat endi? Lah ya. Lah yo anu bocah saiki ki rata-rata ki yo piye yo? Apa? Bahasanya kurang. Betul. Sama orang tua gitu bahasanya kurang. Jadi, Diwarai basa to. pakai bahasa dong. Contone. Nah. Modene basane. Bu, Mbak. Ibu nyuwun tulung. Nggih Ibu, nyuwun tolong Ibu. Ngapa, Dok? Panjenengan penakaken niki. Oh, penake dicopot sak ndase wae. Lho nek mboke yo malah marah. Ya wis ayo Nduk, Ndang. Nembang. Lagune. Mardika wae, Mardika wae. Ini juga ada temannya Bu Nani salon wedding teman saya. Oke. Dari Madiun. Oh, iya. Nah. Alhamdulillah syukur Mbak siapa namanya, Mbak? Mbak siapa namanya? Mbak Endang. Mbak Dian. Oh, Bian jenenge Endang. Oh, iya. Saya ganti Dian. Oh, teman-teman wedding. Iya. Oh. iya. Minta lagu apa, Mbak? Layung, layung. Nemen. Oh tak kira layung. Mbak Kuping. Dian nggak mau yang klasik-klasik. Suka yang dangdut-dangdut. Nah, kalau jaluke nemen iki lho. Iki modele yo ngenyang kok saya Iya, iki lho. yo ngenyang to. Leket mau ki wis rame-rame loh Mas. Yo. Tapi nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ora apa-apa. Astabrata itu los serba bisa. ya. Awake dhewe iki sebagai Iya. Ya, kita. pegengge Eh. pekerja seni. Pelaku seni. Nah, arep muni pelaku seni kleru, Mas. Yo terus lambemu kuwi sing Kita sebagai pelaku seni, Mbok. kita harus bisa melayani masyarakat. Ngono. Iya. Jaluke piye ngono lho. ora aku mbayangke nek bocah kuwi dadi koyo mau payu pira koyo ngene iki. Lah aku nek 75 ya payu ta, Mas. Lah sing nuku wegah nek 75. Dikasih lagunya nemen. Nemen ya. Iya. Mesti aja nyawang aku nek nyawang aku ora guyang-guyu wegah aku. Pripun to? Wis seneng aku piye? Saltingan dhewe ngene iki lho. Salting Mas, dhewe. Mas. Lah wong Derek. nyawang aku lho karo guyang-guyu, gek seneng aku. Yo umbaran kuwi rada ngene. Lah aku kan menghargai jenengan to Kang Mas. Tenane, ora seneng aku. Monggo disukani nemen. Nemen. Diral sik. Oh, diral. Ya. Rale kayak ngapa? Mas Tris. Lambene dipadakne terus nang. Ki keyboard gawa Mbak Manohara, gawane Mbak Mano. Nanging apa walasan